Udah gini, ayo. Enggak berani. Malah lu. Ayo. Nah, iki. Sinten nggih? Oh, saiki. Bapak nang omah ra, Nduk? Wonten. Wonten. Mriki mlebet mawon. Yo, nggih. Ono iki. Iki ngene Pak Tuso. Aku kloron rene nemu ndika. Kit wingi mung ketemu mbok ki wae. Apa perluane? Ora usah suwi-suwi. Dika kira ana kabare wis ana desasi dulu. Apa lali, apa nglali aku ya ora ngerti. Pokoke tanggungane Riko iki kurang 1 juta. Nah, iki arep kepiki. Aku njaluk waktu bulan. Oh, ternyata menang-menang Bapak Ibu utang. Ora ngomong-ngomong. Iki ngene Pak Tuso. Nek Riko arep njaluk wektu sebulan. Ya wis ra apa-apa, tapi kudu temenan ya. Ya, Pokoke usahake. iso suwi-suwi. Ya pokoke wektune paling lambat sebulan, iso ra iso kudu lunas. Ya. Nek ora lunas, omahe Riko sak isine disita. Ini apa piye? Sak bulan ya sak bulan. Sebulan tak usahake. Ya wis pokoke iso ra iso kudu sebulan lunas ngono ae ya. Ya. Iki Terus brewe mana? ngono Catane ayo. dhewe iki. Pokoke lapor karo bose ngono ae. Pokoke sebulan Pak Tuso wis nyakuhi nek omahe arep gak oleh ora. Iki dhewe tombok meneh iki. Tombok ra apa-apa sing penting kan duit. Boleh Pak ya wis wae. Wis ngono ya Pak Tuso? Ya. Ojo lali. Ora. Ojo lali. Sak bulan. Bulan ya. Bulan ya. Dieling-eling kuwi. Ya. Oh ngono Pak, jebul duwe utang ning mburiku. Lho ngapa duite? Ya gue butuh no foto gue mangan gendino gue bayar. Kok akeh temen ora mungkin. Apa nggo judi? Judi. Dolan wedonan. Ora ono wadon. Ora mungkin kok akeh semono kuwi. Lah gue butuh. Wis kono pokoke aku ora peduli, aku wegah dadi wong melarat. Luru duit nggo bayar utang. Sopo sing minta dadi melarat? Kalau sudah selung tahun bareng ini, ket mau nira kenal, Lho, jarang ketemu lho. yo colali tetap kabar-kabar, Apa nek kangen piye? yo kangen bisa surat-suratan kok. Terus Terus- kan anak-anak ketemu. Jaluk sepurane yo nek selama 3 tahun iki ada ana salah. Sama-sama ya, aku juga minta maaf. Tapi aku maaf ya nek kejaran salah. Iya. Kau ojo dilalekke meneh iki lho. Sesuk nek misal iso kumpul maneh, Dik, bakal kumpul maneh. Nang kene. Oke, siap. Agendakan berapa tahun lagi? Ya, pada sukses lah ya. Amin. Oh, yo ngomong-ngomong aku yo jaluk pamit yo. Kayak aku tak diluk meneh arep merantau Arep merantau nang ning seberang. Alhamdulillah wis entuk lowongan ngono. Sekarang ndak kesuwen nganggur. Wis ora apa, sok sebutin nek bali aja dialeki dhewe-dhewe ya. Ya, siap. Komen. Aku rada mumet e ngono nek sirahe. Nek aku tak ndisikan piye? Yo, wis rawo hati-hati tapi ya. Heeh, aku ndisikan ya, soalnya rada ora kepenak banget iki. Iya. Hati. Oh, yo sak durunge itu. Mungkin aku bakal ketun ya ngomong itu lagi. Aku tak sak tenane ono rasa mbek kowe. Kowe belum pernah dibacake. Belum. Ya yo, bali ya. Lembur. Taksi. Taksi. Hei,
Mangga mlebet. Oh. Bocah endi sing mriya? Nika, Mbah. Lara apa kok saiki? Lho kok badokon iki ora napa? Panas banget iki awake. Jempuke alat-alate. Ndiko dulu. Kira gini ngarep-ngarep. Nah. Iki geser iki. Geser gini. Bocah iki kesantet. Kesantet. Santet iki. Santet. Tidur. Kowe melu donga kabeh. Kok ora nyangka ya apa nembak aku? Apa mergo kalung iki? Manjur banget jen kalung sing saka Mbah Dukun. Popon kan merantau, pantangannya kan sing penting aku seneng dino iki. Iso ra iso kudu lunas. Nek ora lunas omahe riko sak isine disita. Wis, payah. Piye carane bayar utang iki? Kok maneh ya? Urip. Waktu maling bayar iki. Utang bisa dipercaya. Urip nasib.
yang kayak yang patut mau warung balik.